Kesibukan emak-emak di pagi hari. Pagi-pagi Mbak Eliki wis kayak model wae riwa-riwi di dapur Pinky. Tapi kira-kira model apa ya sik gedene koyo ngene? Mungkin saja iki model sarung sprimbed iki besok soalnya iki gedene ngalang-ali sprimbed. Ya wes, meskipun semene gedene iki sik penting ki sehat. Iki mergo parikane wong sing ora iso kuru. Iki ceritane video dari kemarin pas Mbak Eli ki ngrumati tukang. Tukang apa meneh lek Mbak Eli? Sampeyan iki kok men ngrumati tukang wae, kok duitnya akeh sih? Walah, ora Ca, ora. Iki mono video dari kemarin pas Mbak Eli ki masang SBS kuwi lho. Tapi videone baru sempet tak edit hari iki. Walah, nek nuruti proyek Mbak Eli ki gak ono bare yo, Ca. Asline iki nek bangun tapi ki gak ono bare terus-terusan iki bukane perkarane duite akeh. Sebenere kuwi ngetok-ngetokno nek gak pati yo duwe duit, semisal duwe duit mesti langsung dadi. Berhubung duite iki agak cumon dadi proyek iki tahap-tahapan. Semisal enek duit yo dilanjut, semisal gak enek duit yo dilereni dhisik. Iki mau Mbak Eli mau ceritane masake langsung buat sarapan kanggo makan siang. Gak usah ribet-ribet masak 2 kali, mergo iki tukangnya termasuk yo keluargane dhewe. Jadi Mbak Eli mau masak untuk sarapan yo kanggo makan siangnya langsung bikin sayur. Masak nyayur apa Mbak Eli? Mbak Eli ki mau masak babat tak sayur santen Ca, soalnya iki babate wis beli dari kemarin. Yo wes lanjut iki mau setelah Mbak Eli selesai masak iki Mbak Eli lanjut untuk menteri baju. Soalnya baju ki mau sudah selesai tak cuci ki dari pagi yo Bes. Tapi belum sempet tak penteri, baru sempet tak penteri iki mau pas setelah masak. Wes lepokane pekerjaane wong wedok iki meskipun gak golek duit, gak menghasilkan duit iki gak ono bare yo Bes. Panggae wong ngene lah, wong ngono lah. Ngene iki jare diarani ora mergawe. Bagi wong wedok sing mengurus rumah tangga isa nyambut gawe ngewangi golek duit bojone. Sampean luar biasa.